Para pamirsa, kula Titik Purwaningsih saking GKJ Panggang Klasis Gunung Kidul kepareng badhe ngaturaken renungan Sabtu Winedar dinten menika Rebo sekawan Maret 2026 kanthi irah-irahan ampun njeksani. Waosan Sabtu dinten menika kapendhet saking Yohanes 8 ayat 11 ingkang mekaten. Aku uga ora ngukum kowe. Lunga lan wiwit saiki aja gawe dosa maneh. Bapak Ibu ingkang kinasih, setunggaling karakter menggah tiyang ingkang ngabekti Gusti inggih menika njagi kasucening gesangipun. Emanipun kathah ingkang sami salah kaprah menggah kasucening gesang. Inggih menika anggenipun netepi sedaya angger-anggeripun Gusti lawan wantah. Kadosta boten gepok senggol tumrap sedaya ingkang kawawas najis utawi reget. Badya menika gegayutan kaliyan tetedan, sesrawungan menapa dene pandamel ingkang cengkah kaliyan angger-anggeripun Gusti. Memper nalikanipun wonten sederek ingkang dumawah ing dosa, anggenipun nyarwe lan njeksani prasasat entek amek kurang golek, laras kalian paribasan, kuman di seberang lautan tampak, gajah di pelupuk mata tidak nampak. Bapak Ibu ingkang kinasih, waosan Injil dinten menika nyariosaken wontenipun para ulama lan tiyang Farisi ingkang nyuwanaken sawijining pawestri ingkang konangan lampah jina wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Ancasipun murih Gusti Yesus nyeksani lajeng paring paukuman dhateng pawestri kala wau kalawan rajam. Inggih menika dipun benturi sela ngantos dumugi pejah. Satunggaling paugeraning Yahudi ingkang cengkah kaliyan angger-angger katresnan ingkang dados piwucalipun Gusti Yesus minangka jiret ingkang kapasang dening para ulama lan tiyang Farisi anggenipun nyingkiraken Gusti Yesus. Bekjanipun Gusti Yesus boten jurungi menapa ingkang dados pikajengipun tiang-tiang kala wau. Timbangipun njeksani lan ngukum pawestri kala wau, Gusti Yesus ndangu, "Sapa wae panunggalanmu kang tanpa dosa, iku miwitana mbenturi watu wong wadon iku." Pangandika ingkang brek kawula sedaya murih mulat sariranipun piyambak saderengipun sami njeksani menapa dene ngukum asanes. Satemah boten wonten setunggal kemawon ingkang kumawantun mendhet sela lan benturi pawestri kala wau. Tumunten Gusti Yesus lajeng ngendika, "Aku uga ora ngukum kowe. Lunga lan wiwit saiki aja gawe dosa maneh." Mekaten renungan dinten menika, mugi kita kasagetaken boten gampil njeksani sesami. Gusti berkahi. Amin.